ku yo beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturun beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu nek turun Niat turu. ki leyah-leyah kebablasan. Laya kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak. Aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, apa nih? mboten ketang. Tutuk nek to Mas. Piye, Urung piye? tutukno ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapor. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas niku. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bentar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dan aku tak panah. Ayo Mas Bentar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk tau Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. mboten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to, so. So Nggih. ngadep bel. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meden-medeni, mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih Mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya sisa ndak apikne lho, Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah,
Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Salah. Jenengan Nggih, tresna kali kula. eneng banget Yai. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresna kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan Ning kowe 17. bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Nomor Dibablasne langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Salah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge seket to, Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku kok. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo di panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane
Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Piye, piye? Keterangan piye? Mas kulo. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas, kaya. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sak kuwi. Ya, wis ya. Dudu piye? Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iki malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak, ora patut ta. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk punggunge. Telu ki. Nek mung ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Mangga. Yuk. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Mubang miter anggon kong goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi. Asik. Neman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa keganjangan tak rintik saka kadewan sarawe ngoceh dheweke ngalih entuk Tak
Asik-asik. Kayengke to. So awan nganti bengi emang yen nganti liya kanyaya layang tak sawang menclok ning apak kegancangan tak rintik saka kadhep sarawi ngoceh dhewe kuming seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen lakon nyanding sliyane ora bakal atiku kekiwang liya yen si kodang andudut ati kepranan saya dedra tak seranani sepikat ulu ning rendo matur nuwun Pak Yat tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih, matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, amin, amin. Niki sampean Lah pas dadi ning maling kene kok, ae, piye? pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, Gemes. gak rasa nawur Heeh. pok. ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo Gemes sampe aduh. sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Dijaluki anjir. berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Miki. Mas Badar arep njoget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digawe pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ah, ya iya, Mas.
ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi heeh. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, Sik, aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Ah nggih. Monggo-monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok sampah. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Oh, nyilih, aja, heeh. mangsane. Iki matine kudu nganggo iki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka iki sakite bengi iki ora mati iki. Oh ngono. Yes bayarene piro ngono. Malah kon luku karo adike kok Matur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya, sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing ya pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Niko telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih ewu 2000 21. 2000 Selikur. ah we mau 2021. Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Eh, apa-apa ya. sik. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel Mas. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Ah. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek enek luruk. Luruk marani. Marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero dalam. Nek jeruk. Jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajur ngono nek eneh. Napa Mas? Badar? Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja Dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu, nek turun Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya-laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, apa nih? mboten kek tang. Tutuk sik to, Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk to mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan dari wis. Wes, Aja dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi ya. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Tuh. Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas. Ah, niki. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas.
Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas boten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo yo no. Boten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora nggih, ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Ya aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo iki to enek Mas Heru. Lho, Anak. niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan boten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ngene Mojokerto ki saged. Masuk tahu Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Balak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. mboten. Nggih, kersane ketingal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep biar. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Rata terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh yo, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine to tiwasasune. lah iya Susah ndak apikne lho, Mas. ngene Dek niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah, Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Hmm. Jenengan nggih tresno kalih kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas. iya Jenengan tresno kula? Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? Kang iya Mas. Nggih. 5 tahun Pengamoh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17. bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken engko bahaya Iya. Malah nggih mboten Oh iya no Ora apa-apa, pelana karo wedok. sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun.
Kene Ojo Pak Yat, nyesek ketemu. Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku. Dibablasin napa niki? Monggo. Monggo Dek niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dek niki. Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. Melati aku kumbangi Damsari Joget to Mas. Mas lira memargi wong manis aku kang bakal ngliwati Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora awake ngene iki mau? Ora iso. wes ndak nutup Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho Mas. Lah nyapo lho Ora. namanya kerja tuh harus profesional Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo di panggung sing los. Sing tuwa. sing los Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho rasa nglambi bareng. Ayo. nalikane ra inget dalu hatiku lam-laman sira wong bagus nganti mati harap bakal lali
Terima kasih. Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. atas panjenengan. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece. Ngece. Piye piye? Keterangan piye? Wis Mas kono. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas, kaya. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kuwi ceritane. Oh, sik kuwi ya. Wis ya. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Luar biasa. Jan kayeng tenan. Terakhir ya, iki gandeng virtual ta Mas. Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mau ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit.